Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayada faslun. Ada utawi iki faslun ikono fasal suwiji. Wa awalu nisobil ibili. Utawi kawitane nisobe unta. Khamsun ikono 5. Khamsun iku 5. Wa fiha lan iku tetep ing dalem khames syatun utawi wedhus siji. Jadi kemarin dijelaskan bahwa hewan ternak atau naam, hewan ternak itu atau rojokoyo ya bahasa Jawanya, itu 3 jenis. Ya, 1 itu onta, 2 itu sapi dan kerbau ya. Terus yang ketiga adalah kambing. Terus masing-masing itu mempunyai nisab yang berbeda-beda. Jadi nisab itu gampangannya kayak batasan ya, batasan seseorang itu diwajibkan zakat. Jadi orang kalau punya onta kalau jumlahnya 5, maka dia wajib mengeluarkan zakat kambing 1. Setiap punya onta 5 berarti wajib mengeluarkan kambing 1. Nah, kambing di sini itu bisa dari jenis domba, ya. Domba sing wis poel, kalau untune wis poel ya, atau dari jenis wedhus kacang. Domba ini umurnya 1 tahun masuk 2 tahun, umurnya sudah 1 tahun mau masuk ke 2 tahun. Nanti kalau wedhus kacang 2 tahun masuk 3 tahun. Setiap punya 5 onta berarti wajib mengeluarkan zakat 1 kambing. Wa fi ashrin atau ishrin. Wa fi asharin. Lan iku tetep ing dalem 10. Syatani utawi wedhus loro. Kalau punya onta 5 berarti kambingnya 1 yang wajib dikeluarkan. Kalau punya 10 ya, wafi asharin, kalau punya onta jumlahnya 10 berarti wajib mengeluarkan zakat 2 kambing. Wafi khamsa asyrota lan iku tetep ing dalem 15 onta. Salah susyain utawi 3 pira-pira wedhus. Jadi kelipatan 5 ya, 5 onta 1 kambing, 10 onta 2 kambing, 15 onta 3 kambing. Wa fi isyrina lan iku tetep ing dalem 20 onta. Arba usyain utawi 4 pira-pira wedhus. Wa fi khamsin lan iku tetep ing dalem 5 wa isrina lan 20 berarti 25 onta. Bintu makotin utawi onto bintu makot siji. Utawi onto bintu makot siji. Nah, nanti ada keterangannya ya. Keterangannya kalau bintu mahkot itu onta usianya 1 tahun. 1 tahun terus masuk 2 tahun. Jadi onta usia 1 tahun masuk 2 tahun. Jadi dinamakan bintu mahkot di sini ya dijelaskan karena ibunya
ibunya onta bintu Makhot itu setelah 1 tahun dari kelahirannya onta bintu Makhot itu sudah bisa hamil lagi. Bintu Makhot, ibunya namanya Ummu Makhot ya. Makhot itu maknanya hamil. Bintu Makhot itu onto, anake onto sing ibuke iku wis wayahe hamil meneh. Ya. Jadi onto duwe anak. Terus selang 1 tahun. Selang 1 tahun mau masuk tahun kedua. Nah, setiap orang punya onta 25. Ternyata tidak 5 kambing yang dikeluarkan, tapi yang dikeluarkan adalah onta bintu Makhot. Onta bintu Makhot itu onta usia 1 tahun masuk 2 tahun. Wafi sitin lan ikut tetap dalam 6 wasalasina lan 30. Sekarang kalau ontanya 36. Bintu labunin utawi bintu labun siji. Punya onta 36 berarti wajib mengeluarkan zakat berupa onta bintu labun. Bintu labun itu onta usia 2 tahun masuk tahun ketiga. Karena ini diarani bintu labun soalnya boe itu sudah mendekati masa melahirkan. Ya, kalau tadi kan sudah masuk masa kehamilan ibu ya. Nah iki ibu wis masa mendekati kelahiran, sehingga kalau kelahiran ibunya itu sudah bisa mengeluarkan laban. Laban itu susu. Nanti karena ketika melahirkan anak onta lagi, dia kan menyusui anaknya. Kayak namanya bintu labu. Labu dari kata laban. Laban maknanya susu, air susu. Wafi sitin lan itu tetap endal 6 wa arba'ina lan 40. Sekarang kalau punya onta 46. Hikotun utawi onto hikoh siji. Onto hikoh itu onto sing usianya 3 tahun masuk 4 tahun. Diarani hikoh karena dia sudah istahakot. Dia sudah berhak, sudah merasa sudah dianggap pantas untuk ditunggangi. Berarti onto bisa ditunggangi, sudah dianggap pantas untuk dinaiki, ditunggangi sebagai alat transportasi itu kalau usianya 3 tahun masuk tahun keempat. Namanya onta hikoh. Wafi ifda lan itu tetap dalam siji wasitina lan swida. Sekarang kalau punya onta 61 ekor. Jaz'atul utawi onto jaz'ah siji. Onto jaz'ah itu onto sing usiane 4 tahun masuk 5 tahun. Jaz'ah itu maknanya kowel. Cara untune itu serontok. Kali ana azda'at muqaddamu asnaniya. Cara untune bagian ngarep itu wis kowel. Merotoli. Wafi sitin lan iku tetep endal 6 wasabina lan 70. Binta labunin utawi onto bintu labun loro. Duwe onto 76 berarti wajib ngetokake zakat onta bintu labun 2. Bintu labun tadi ya. Cara onto sing mbokane iku wayahe ape keteng meneh. Usianya 2 tahun masuk tahun ketiga. Wafi ihdalan itu tetap dalam siji watis ina lan 90. Duwe onto 90 siji. Hak hikotan utawi onto hikolur. Onto hiko mau onto sing wis pantes ditunggangi. Wa fi mi'ati lan iku dalam 100 wa ida lan siji wa isrina lan 20 berarti 1 selibur onto.
salasu binta labunin salasu banati labunin utawi telu piro-piro onto bintu labu. Nah, duwe 121 wajib ngetokake 3 ekor onta bintu labu. Suma fikuli arba'ina nuli iku tetep ing dalem saben-saben 40. Misal ditambahi 40 meneh ya mau 121 ditambahi 40 berarti 121. Berarti tinggal nambahi onto bintu labun siji meneh. Suma fi kulli arba'ina nuli iku tetep ing dalem saben-saben 40 onto bintu labune utawi onto bintu labun siji. Wa fi kulli khamsina lan iku tetep ing dalem saben-saben onto 50 hikotun utawi onto hiko siji. Gampangane ya cara ngitunge ya. Misal ana wong duwe onto jumlahe 150. Berarti yo wis ngetokake onto hiko 3. Karena di setiap 50 onta dia mengeluarkan onto hiko siji. Nek 100 onta berarti onto hiko loro. Nek 150 onta berarti ngetokake hiko 3. Nek kelipatane 50-50. Nek kelipatane 40 ngetokake bintu labu. 40 bintu labu siji. Ya. Terus nek misal kowe kelipatan 40 bintu labu siji, nek kelipatan 50 hiko siji. Ya. 150 onta berarti 3 onta hiko. Onta hiko mau ya untuk sing wis pantes ditunggangi. Kalau usianya 3 tahun masuk tahun keempat. Ini onta ya. Jadi wong Arab sing duwe onta ya dia harus tahu nisabnya. Nisab kewajiban yang harus dikeluarkan zakat ya. Zakat yang harus dikeluarkan ketika memiliki onta. Ya. Jadi kalau sudah 1 nisab wajib mengeluarkan. Tinggal ontanya jumlahnya berapa nanti tinggal ngitung. Faslun ayada fasul wa awalu nisobil bakori utawi kawitane nisobe sapi. Nek wong gini akeh yo sing duwe sapi. Salah suna iku 30. Waya wafiya lan iku tetep ing dalem salah suna tabiun utawi pedet siji. Pedet ya, tabi itu mananya pedet, tabi itu mananya anut. Ya, anut karena pedet itu kan anut karo mbokane. Mbokane lunga ngintil ya, tabek. Jadi setiap punya sapi 30 berarti wajib mengeluarkan pedet siji. Wa fi arba'ina lan ing dalem iku tetep ing dalem 40 sapi musinatun utawi musinah. Musinah. Jadi musinah kuwi umure wedhus wedhus ya. Sapi umur 2 tahun. Masuk tahun ketiga. Diarani musinah karena pada usia ini sapi biasanya untune kuwi sempurna. Untune wis sampurna ya. Usia 2 tahun masuk tahun ketiga. Wa ala hada lan iku tetep ing atase ikilah hitungan. Hitungan unisop mau ya abadan ing dalam sak lawase fakis mongko madakno sapa sira. Jadi misal 30 pedet siji nek swidak berarti pedet loro.
kan 30 karo piro 40 ya. Berarti nek duwe sapi jumlahe 35, berarti ya wajib ki ngetokake pedet siji. Tapi nek duwe 40, kuwi wis masuk ngetokake musiman. Nek duwene 45 ya tetep musiman. Tapi nek duwene wis memasuk 60, 3 kelipatan 3 berarti 60, berarti pedet loro. Nek duwene 80 berarti kelipatan 40 berarti musina loro. Fasrun ayada fasrun mau sapi sing wedhus wa awalu nisobil gonami utawi kawitane nisobi wedhus arba unai 40. Nek wis duwe wedhus jumlahe 40 berarti wis wajib ngetokake zakat. Wa fiya lan iku tetep ing dalem arba una syatun utawi wedhus satu jadatin ya, utawi wedhus dombo wedhus kang poel ya, minadoni saking wedhus dombo. Ausaniyatin utawa wedhus kang poel minal ma'zi saking wedhus kacang. Jadi nek duwe wedhus 40 wajib ngetokake zakat wedhus siji. Iso wedhus dari jenis dombo utawa wedhus kacang. Sing kedua-duanya wis poel, umune wis poel. Wa fi mi'ati lan iku tetep ing dalem 100 wa ihda lan siji wa isyrina lan 20 syatani utawi wedhus loro. Berarti nek duwe wedhuse isih suwida ya isih siji atau kene. Tapi nek wis nyampe angka 121 berarti wajib ngetokake zakat loro. Ya. Berarti nek wedhuse isih 100 jumlahe 100 berarti isih siji. Tapi nek wis 100 selikur sudah mulai 2. Wa fi mi'atai lan iku tetep ing dalem 200 wa wahidatin lan siji nek duwe wedhus jumlahe 201 salah susiain utawi telu pira-pira wedhus. Berarti nek wedhuse 200 baru 200 berarti 2. Tapi nek wis 201 berarti wajib mengeluarkan kambing 3. Wa fi arba'i mi'ati lan iku tetep ing dalem 400 wedhus arba'us syiain utawi 4 pira-pira wedhus. Duwe wedhus jumlahe 400 berarti wajib ngetokake zakat apa? Wa fi kulli mi'ate lan suma fi kulli mi'ate nuli iku tetep ing dalem saben-saben 100 wedhus syatun utawi wedhus siji. Nah, dulu itu ada orang menghela ya, ada cerita orang menghela zakat. Misal duwe wedhus kawitane wajib zakat kan di wedhus 40. Syaratnya kan duwe wedhus 40 itu selama 1 tahun, 1 tahun. Kuwi ana wong sing jare wis mangsane arep wajib zakat, duwe wedhus 40 kan wajib zakat. Kadang didol siji. Ben ora wajib zakat. Utawa di wedhus jumlahe 45 didol 6. Jumlahe kan dadi 39. Nek 39 kan berarti ora wajib zakat. Ada orang yang menghela seperti ini. Lah wong sing ngela seperti ini besok kalau di akhirat kalau dilebokke neraka kuwi dilebokke ning tong. Tonge dilebokke ning tong, terus tonge dilebokke neraka. Misal ditakoki, lho, kenapa kok aku dilebokke neraka? Ya karena kamu tidak mengeluarkan zakat. Misalnya, dan bagaimana saya mau mengeluarkan zakat? Orang tidak sampai 1 nisab. Akhirnya ditaruh di tong.
tongnya dimasukkan ke neraka. Loh, lah aku kok mlebu neraka ora, kowe ora mlebu neraka, kowe iku mlebu tong. Cuma tongnya dilebokke teng neraka. Jadi itu juga bentuk hela. Hela menyiksa orang yang tidak mau mengeluarkan zakat dengan cara menghela tadi, yang seharusnya sudah wajib zakat tapi dihela biar tidak wajib zakat. Besok akan seperti itu. Wong dilebokke tongnya dilebokke ning neraka. Nek protes lho aku kok dilebokke neraka ora. Kowe dilebokke ning tong, cuma tongnya dilebokke ning neraka. Harusnya orang itu bangga kalau bisa zakat. Wong nek zakat mesti wong sugih. Nek wong sugih urung mesti gelem ngetokake zakat. Tapi nek wong zakat wis mesti sugih. Kaya iki wedhuse 40 kan sugih. Nek wedhuse 1, 2, 3, 4, 5 durung wajib zakat. Tapi nek wedhuse wis 40 berarti wajib zakat. Iku nandake wong zakat itu sugih. Ya, wong zakat sugih harusnya dia bangga. Orang bisa zakat itu bangga. Ya. Terlebih karena memang zakat mal ya, terlebih zakat mal. Zakat fitrah kan pokoknya ning dina terakhir bulan Ramadan masuk ning hari raya, dia punya makanan yang cukup untuk keluarganya terus lebih. Berarti dia termasuk orang mampu, berarti dia zakat fitrah. Tapi nek zakat mal itu simbol wong sugih. Wong sugih berarti dia zakat mal. Nah, zakat mal itu harusnya orang itu melihat tujuannya. Jadi tujuan zakat mal itu untuk membersihkan harta yang ia miliki. Ya makanya dulu ketika kita bahas bab zakat di awal, zakat itu kan secara bahasa maknanya bisa at-tadhir. At-tadhir maknanya membersihkan. Jadi zakat mal itu mengeluarkan zakat tujuannya agar hartanya itu menjadi bersih suci. Jadi hak-haknya orang fakir yang ada di harta dia itu sudah diberikan kepada orang yang berhak. Terus kalau misal yang satu mengatakan zakat di mana nama berkembang. Mau nek gelem zakat berarti nanti hartanya akan semakin berkembang. Hartanya akan semakin banyak. Sampai dalam kitab Sarah maupun itu Yakut Nafis itu diterangkan. Jane wong Islam kabeh nek gelem ngetokake zakat itu jane ora ono wong fakir. Wong fakir itu cukup. Ya, kebutuhannya orang fakir tercukupi. Tercukupi apa? Lewat zakat yang dikeluarkan oleh orang-orang kaya. Jadi di situ diterangkan. Jadi wong fakir itu ora kekurangan karena ada sebagian haknya orang fakir yang dititipkan Allah melalui orang kaya. Nah, orang kaya itu dengan cara mengeluarkan zakat. Zakatnya diberikan kepada mustahik. Ya orang fakir, miskin, burim, orang yang punya hutang, itu orang-orang yang berhak menerima zakat. Jadi kalau misal zakat itu dikeluarkan dengan semestinya, itu keterangan di kitab itu mengatakan nggak ada orang fakir yang kekurangan, dia kan kecukupan, cukup dari itu hak orang miskin yang ada di hartanya orang kaya. Ya. Faslun wal kholitani wallahu alam.